Sampun kelapa, paman. Sampun, nggih sampun, sampun tangan kula. Menika pusakanipun, Kembang. Monggo nggih kula aturi nampi. Menika kangge kekiyatan, anggenipun njungkeng kae banipun Gatotkaca numpes para Pandhawa nggih. Sangyang Tata Kalana. Kalana katakut maringkut takut maringkut. Netra magruyang gruyang Bindo Suryo Kembar. Musden Asto marang Prabu Anom Brajadenta Puspita Wijayakusuma. Nanging ing kono kaperbawan astanira Prabu Anom Brajadenta ilang wujuding kembang badar sumpingira nata Ndrawati. Kagiyat Prabu Brajadenta amulat badaring pusaka Puspita Wijayakusuma. Manturna, kula ngir. Kula trimesani menika menapa, Manturna? Aduh. Kenah diklipeng karo Kresna aku. Ditipu karo Kresna aku. Iya, Kresna nipu aku. Iya, kowe. Jebul wujute sumping, ngir. Mangkaten, Man. Menika cetha sumpingipun Kresna. Mangkaten, ngir. Kados pundi, ngir, menapa lampah. Kula badhe nglembat pusaka maling, ngir. Aman durno? Kula, ngir. Sak niku ngaten nggih mawon. Kula yang badhe utusan dhateng ngadeg kula pun Brajo Musti. Supados ngupaya pun Gatotkaca. Gatotkaca kedah pejah. Amargi menika tedhak tenipun mengsah. Putranipun Kakang Buarimbi ing mautan kalian Kakang Werkudara. Mekaten nggih. Kakang Brajadenta. Apa Dimas? Kowe yen gugu aku aja gugon Tuhan ya Kakang. Aja gugu mengane durna kae. Durna kae iki penjahat. Kae pendhita sok nglincipi carang papa Kakang. Apa tau denger durna kok bener durung tau. Kae sumbering keluputan. Kae anane medu karo sedulur antarane para kadang permalang kae karo para Pandhawa, Kakang. Kala Mandana, ae anapa, Kakang? Aku ora lega rasane atiku yang rasa mateni Gatotkaca. Kuwi mergo tedhak truning mungsuh ngono apa? Ya, kuwi klenu, Kakang. Jaman biyen Kanjeng Rama Trembu. Rama Trembu. Rama Trembu kuwi karo Prabu Pandhu nunggal guru. Ora tau padha bengkerengan. Luwe-luwe nganti padha pasulayan, Kakang. Kuwi biyen sing gawe ada-ada Patih Sengkuni. Merga Prabu Pandhu kangen karo Kanjeng Rama gawe layang. Sing gawa Sengkuni karo Sengkuni nang dalan diganti layang penantang perang. Dikunjuke ana ngasane Kanjeng Rama. Rama dulung percaya. Diganti layange.
dipasrake sengkuni meneh karo sengkuni digawe layang penantang perang meneh. Nganti Prabu Pandhu duka yasinipi kena kedadian Kanjeng Lomo karo Prabu Pandhu padha kerengan nganti Rama Sida. Yo Prabu Pandhu yo nutuntu Sida mergo ngidak keris sing tumuncep ana dadane Kanjeng Rama. Ngono Kakang. Mula aja kepengin malas wiji tuwa lara wirang sing tak jaluk ayo padha guyub. Ayo padha rukun. Ngono Kakang. Aja ngguku mangane dono sing irunge kaya manuk bethet kae Kakang. Kowe ora kena ngruruhi irungku. Ora mendono. Manuk bethet apa? Ya wong nyatane ya ngono kok mrengkel kowe Durna. Iya, armoni apa kowe? Lah sing tak jaluk mesakno marang Kanjeng Rama Trembuku. Cara-carane wong mlaku peteng dalane ngrasake anake padha bengkerengan. Anake padha pasulan pira-pira ndongake karo wong tuwa, donga paling mandi kuwi anak, Kakang. Yen nganti padha pasulayan antane Kakang Brojo Dento karo Kakang Mbok Arimbi peteng dalane Kanjeng Rama Kakang. Ais meneng. Kowe iso meneng ora? Iso meneng ora? Oh iya. Kowe panen saru jumar mung Kakang, ayo manunggah marang Kakang. Nanging yen kowe ora saru jumar mung Kakang, dina iki nek kowe minggat minggato. Bisa ngoni yo. Ora gablek apa-apa kon. Ya sing ku delok-delok suasana aku. Nek pancen seneng atiku aku tak melu Kakang Blojo Dento, ning nek ora seneng atiku aku tak lunga ora apa-apa Kakang. Kuwi minggat-minggat to. Dar manunggal Kakang, manunggal. Ayo engko. Dimas Brojo mesti madung dawuh. Golek ana Gatkaca. Ketemu Gatkaca. Ditugel glune. Dah depil ngasan pun Kakang, nanging yen kowe reso ngaturke Gatkaca sing tangguh ijol gulumu. Oyi sediko barang nyun pamit upe pun Gatkaca sing ati-ati di Mas Brojo mesti. Rendo madung to men. Ampun gugu mane Buta Randa mau nyelik niku. Oh Buta Rahulus. Aku ya ora sudi gugu dapurmu no Durna. Takon eling lho Kakang, sing ning pikire menep rasamu ya Kakang. Ana paribasan macan mati ninggal siung, gajah mati ninggal gading, wong mati ninggal jeneng sing apik. Gugu apa sing dadi aturku ya Kang? Aku durung bisa nompaturmu. Oh ya wis. Paman Durna kula ngir. Kula pitados mateng ngadi kula pun Brojo Musti. Supados ngupe pun Gatkaca. Mekaten nggih mboten, Wan. Lajeng kersanipun Angger Brojo Dento kula aturi tenggot mateng ngadi kula Brojo Musti. Kula pitados babagan kasudiban kanuraganipun adi kula pun Brojo Musti. Dimas Brojo Wikalpa jumadung dawuh sinuwun metu njaba budhalana para madyabala supaya karet rampit brukat kimpul gajah gelar singa barong.
ngepung kasatrian Pringgondani gagal no ngone bakal mbangun kasatrian. Wong lanang supaya ilang kewajibane, wong wadon supaya ilang wirangi. Yen perlu dunen karo kancane dhewe-dhewe. Oh lah dalah. Nyuwun pamit Mranata para wadya para gandarwa sing ati-ati. Sosoro Maruto wisikan magulingan sindong riwut payu bojro elir warayang sangtono margono Guru rupa lir kagiri-giri Boleh lah, tak lah, bujleng, belis lanang podo, jik-jik kan Kulo pun dik, ya kalo kelantang ini mas batin nungsung warta Gusti Pati Boleh lah, tak lah Kulo pun dik, ya kalo pragal pun batin nungsung warta Gusti Pati Kowe kabeh bocah perjeniman tak timbali maju ra tak wiji-wiji. Menapa badhe paring ganjaran mateng kula sak rombongan? Yen badhe paring ganjaran mateng kula sak rombongan kula aturi maslahaken mateng kula. Mangke kula ratakne kalian kanca-kanca gandarwa. Mang pasrahke kula mawon, Ding. Kula niku tertib Ora tau nyatut bayane kanca. Mergo maning nyatut bayare kanca teges tegel mangan kringete kancane dhewe. Iya apa ora? Nak.
ora bakal aku paring ganjaran karo kowe sak kancamu. Nanging dina iki aku bakal paring ganjaran sing abot sing ora kena tok sanggo enteng. Pedamlah menapa, Rekyana Patih? Kowe sak kancamu supaya siaga tata-tata karet rampit purukat kimpul gajah gelar Singobarung. Supaya ngepung kasatrian Pringgodani. Gagal no, ngene bakal bangun kasatrian Gatutkaca. Gangunan para kawula Pringgodani. Wong lanang gaonen ilang kewajibane, wong wadon gaonen ilang wirange. Yen perlu dunen karo kancane dhewe-dhewe. Woi, latalah. Lajeng mangadinten menapa, Rekyana Patih? Ora ketang cecolok lintang sambung obor. Kowe mangkato dina iki. Upaminipun kula sarincang kekirangan tedhi. Kowe sak kancamu diparingake jarah rayah oneng padusunan. Woi latalah bujleng-bujleng wis lanak padha jik-jikan. Aduh, ula kira kok. Tak wis no guber penyembelan gapit ngesanati bokor wadakete kerancak pada balung. Sampun cemawis kira kok. Nyuwun pamit, Rekyana Patih. Sing ati-ati aja kaya bocah wingi sore. Kocapo bodoling Purwadya Bala Gandarwa. Sinawang saking mandra kaya abure manuk podhang.
konco, ayo mangkat, ayo mangkat, ayo mangkat, ayo ayo ayo. Ayo ayo. Koe. Lah orangane ayo mangkat, ayo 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 yo menyang yo yo. Wong Sumberan Seworan Triarjo ini sesuk muni wayangan meneh kok ora sing mayang aku. Tak jingi, bongoici. Orang antel ya bos. Alon-alon bae karo udut-udut iki lho. Kedo udut udute kuwi mumpung gratisan. Enak tenan nih udut kira bayar iki jan kre. Seger tenan nih. Seger. Jajal upama kebul kowe tak lek metu ning ngendi. Mah katut sak ampase iki. Jijiki. Mudaro kowe. Ini jalur rokok eh, ojo. Rokok eh, orang kena. Oleh ya wes. Waduh, resom balik iki. Payah iki. Pengen balik apa nyoh gelo. Wah. Mati yo kowe. Apa? Aku ngeleng.
Pak, pengen mangan apa kowe? Aku pengen mangan matane menungso karo pengen mangan kupinge menungso. Engko tak goleki mata sing ngantukan-ngantukan kuwi ya. Aku iki wae. Bapak, apa kok dadi gedhi ya, Pak? Iki tanggung nyepake mbokmu sesuk-esuk e. Aku iki wae. Ayo mangan ae, mangan ae. Ayo mangan ayo ayo. Yo atraksi yo. Yo nol yo atraksi nol yo. Awas. Hup iya. Hup iya. Hup iya. Hup iya. Hup iya. Wali sandang wali kat kutek wa simbarat soco simbarat soco lang walang wentis kang sir wentis kang sir Kadangipun kakang Dimas Brojo mesti jumadung dawuh Kang Mas Brojo lamatan. Merbegipun kakang ana wigati apa yai? Kang Mas kepiye? Ing rengemban dawuh sing asanipun Koko Prabu Brojo Dento. Eri palenggan mriki sepados ingkang rayi ngupayipun Gatukaca. Dipun aturaken menawi asanipun Koko Prabu Brojo Dento goleki Gatukaca mengaten. Arti kapake Gatukaca badhe dipun pejahi. Lho. Lumute apa Dimas? Aman ki menika tedhak turunipun mengsah. Ageng mejega Gatukaca alit
gagalaken anginipun badhe mbangun kasatriyan Pringgodani. Kamangka yen teng rempun saged ngrangket pun Gatotkaca ingkang kangge lintu jangganipun ingkang rayi wasedan. Jengaremu ing rayiun tambeng berkah pangestu Kang Mas. Badhe ngupayapun Gatotkaca. Oh iya. Tak pangestoni nanging kudu sing ati-ati ya. Mergo Gatotkaca wis najato bayi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange. Nanging kadigdayane mumpuni Dimas. Pun Kakang percaya marang kadigdayane Dimas Brajamusti. Yen pancen kurang nggonmu goleki si Gatotkaca babakan dalan tekan kraton Pringgodani iki Togog Rumbilung gawanen. Iye ngestaken dawuh. Togog nun karo Rumbilung kula Raden. Kowe tata-tata yoga melu aku nggih. Badhe tindak pundi Raden? Goleki Gatotkaca. Ajeng dinapake Gatotkaca arep tak pateni Togog. Yung. Ngatos-atos lho. Lah kok kula mireng badhe gagalke anggenipun bangun kasatriyan iya Togog. Sampeyan ajeng gagalke ning bangun si Gatotkaca napa? Iya Mbilung, ati-ati lho. Sing bantu Gatotkaca niku wong ampuh kabeh lho. Contone sapa lho? Prabu Mas Popati. Para Pandhawa. Gurune Gatotkaca, Resi Seta. Begawan Abiyasa do mbantu kabeh. Nek sampean nang gagalke, ngati-ati siap-siap mawon sampean bali mingkari kabar lho. Mangedeg-degi kowe iki lho. Lho nyatane ngono kok. Ora luput ora apa-apa kok digagalke njur karepe kepiye ngono lho. Kuwi dianggep turune mungsuh. Oh ya mbah. Ayo Togog, aku tukno Togog, Nun. Tukno adikku. Oh iya, sedaya kowe ngestaken dawuh sinuwun. Maksono Raden Brajamusti kadhereken Kilurah Togog lan Kilurah Bilung Sorowito Bodoling Purwadyabala saking Kadipaten Permalang sinawang saking Mandrawa Yayah Galba Waliknya Galba Gumuk Waliknya rayap kang mijil saking telenging gumuk tansah dlidir kaya ora ana pedhote. Tumbang gabak kaya jati ngarang payung ngamprok kaya jamur terik. Nengge iku capunge menuju lenggah ana madyaning kono duk rikala semana. Ngemban dawuh sepados biantu marang Raden Gatotkaca. Ngene lumbangun kasatriyan Pringgodani. Satriya jangkal bumi Raden Antarja dinadhep ing rayi. Raden Antasena imbal wacana ana madyaning wana. Sinawang saking Mandrawa pindha megaring puspita kang kasorotan marang Hyang Pratanggapati. Oh,
prayok kacarya langening wonagri sarwo sarwo puspito ambabar kegondo kang arum ambabar kegondo nesep sarining kembang nesep sarining kembang beng kadangipun Kakang Dimas Antasena anapa Kang ring lesmana pun Kakang karo Syadi ngemban dawuh saka ngarsani para pepundhen Pandhawa supaya mbantu anggone Dimas Gatotkaca kepingin mbangun kasatriyan Pringgondani. Kakang Antareja, apa Dimas dibantu kan? Mapan kuwi sedulure dhewe. Iya Dimas, nanging gumunku di okeh cobaning jawata kang matumpa-tumpa nempuh marang para kawula Pringgondani. Esuk loro sore tekaning pati, sore loro esuk tekaning kaperloyo. Okeh para kawula sing padha padudun, kepala tegel karo ruang pribadi, ana wong tua sing tegel merjaya marang putrane, ana anak sing wani mateni karo wong tuane. Kuwi cobane Kakang Gatotkaca, Kang. Mula aku karo kowe anane mung bantu kepiye carane? Bisa langgeng lang bisa lestari anggone mulyake kasatriyan Pringgondani. Jer menungso urip ora sepi sekolah kuning coba. Orang ngemungi Kakang Gatotkaca senajan Kakang Antareja aku pisan bakal gayuh marang katentremaning urip, bakal gayuh marang kamulyaning urip. Mesti okeh eru bedane. Okeh sing ngiri kudu Kang. Iya Dimas. Kakang, opo Dimas? Iki yen Kakang Gatotkaca kuat no coba. Bakal lestari anggone mbangun kasatriyan Pringgondani. Urung ra urung sesuk Kakang Gatotkaca bakal disengkake ngaluhur jumeneng nata ana ing kasatriyan Pringgondani. Mergo pinter nggone mranata marang para kawula ning aja kira penapa sing dadekke ratu sesuk Kakang Gatotkaca dudu bapak dudu ibu nanging para kawula Pringgondani. Iya Dimas. Sesuk yen Kakang Gatotkaca dadi ratu kowe ora kena meri. Iya Dimas. Yen meri, meri karo rasamu dhewe Kang. Kepiye carane aku iso timbang karo adikku Gatotkaca ngono. Om cumang kahang rasa sumbar kelindu bumi gunjing kumaludhuk untur getuk om lumepeng joloniti lumimba penyu kumambang tukur sang Wisnu Bathara netyong lebur bumi beng
Mas, apa Kang? Yen tak rasa-rasake kok bener apa sing dadi aturmu do ngake waras wae. Ning nek kumat ambo disret gak caitan, nek kon ngomong ngono kuwi wegah aku. Iya Dimas, heeh Kang. Lan ora kena sepi saka priyatin, ngono. Jer panjong kopo wae kudu nganggo srana priyatin kurang bugo sakmetara, kurang nendra sakmetara. Gedekno panembahmu seneng tetulung karo sapa wae sepiing pamrih rame ing gawe. Mesthi Dewa bakal paring sasmita, Kang. Iya Dimas. Iya gek to Kang dibantu mrene bakal mbaung kasatrian Kakang Garukaca Dimas Antasena ya.
Waras rinaras gatining kondo kudup medhap kaya kedeping kenyo tinaring rama ronronan anjrah ing bumi sidhem permanem purnaweng triloka amung candra kirana rum endah angalela kinarbaweng suraya latri sinawung ciptaning brahmana kang kapadaning sih dupi dumugi tengeng dalu dereng wonten sambeting kondo ing kono pratondo wancine goro-goro. Gancing langit gumarang tangising bumi lindru sedina kaping pitu dan barat celah mongso ku mating palenggung lidah tatit mating klawer cerat taun mating celorot kawontenan jagat katon peteng dedet lerimengan namung semilo klating tatit kebisaan dilat-dilato bawono bumi lalengkon tangkap-tangkap po gunung tarung podo gunung lemah blegak satepo satemah brol mijil kewan kang mawiso manekoneko mamarno warno kontrangkan dengan poro titamur sebutu samyong sinir mapan widodur widodari samyong jeleh kemati kawah condro dimpo koyo kinebur kinucak gambir loyo menceng wetil galagil ngakak tutuwi sang hananto buku menjelakan miso kang sak lenting-lenting gedini kayu klepu diwondaru kaya rungkat-rungkato pari jodoh kencono kaya
runtuk-runtuk sang yang wudha menang muning goro-goro kang munggah ning kayangan sigra nyandak oyot pulo soto kasabetang penen bantula sirep padha sanalika punang goro-goro sireping kawontan sirangan swara pindha gundala sasra gundala gelap sasra sawi kaya gelap sewu muni bareng kinar hormati mijure kulas marsa pranane ing sami gujikan wonten ngoro-oro ombo Thank you.
sesoto lanan dinduk.